Sugeng Enjang, Bapak Ibu Pasamuan ing Gusti ing GKJ Sambangan Kratinan. Sugeng rawuh malih wonten ing pangibadah Minggu dinten Minggu 12 Januari 2021. Sumangga saderengipun kita sami-sami mlebet wonten ing pangibadah enjang menika, kawula ajeng waosaken pawartos pasamuan. Pawartos pasamuan. Adhedhasar keputusan Majelis GKJ Saman Kratinan, pradataning pasamuan GKJ Saman Kratinan taksih ngawontenaken pangibadah brayat wonten ing griya piyambak-piyambak sarana streaming dumugi wekdal ingkang badhe katetepaken. Kanthi suka bingah pasamuan kaaturan derek pangibadah brayat ingkang sampun kacawisaken wonten ing kanal YouTube GKJ Sambangan Kratinan. Pangibadah dinten menika sabda pangandikanipun Gusti badhe kawedhar dering Bapa Pendhita Bambang Santoso SH SSI. Pradataning pasamuan ngaturaken panuwun kagem pladosanipun. Pradoto GKJ Saman Kratinan badhe kawontenaken sidang pleno ing dinten Senin 11 Januari 2021 tabuh pitundalu mapan ing Gereja Sambangan Kratinan. Para pradataning pasamuan kaaturan sami rawuh, pasamuan kaaturan nyengkuyung ing salebetipun pandonga. Mekaten pawartos pasamuan ingkang dados kawit katosanipun kita sami. Para sedherek kinasih, dinten menika kita kaajak ngraos-raosaken maknanipun baptisan. Nalika kita sami kabaptis, kita lumebet ing gesang tetunggilan kalian Gusti Allah. Gesang tetunggilan menika kacihno ing krentek lan greget makarya sesarengan kalian panjenenganipun ing sedaya perkawising gesang. Panjenenganipun ingkang nitahaken sedaya ingkang gumelar sampun nembe lan ugi badhe tansah makarya lumantar kita sedaya. Sumangga kita ngraos-raosaken perkawis menika lumantar pangibadah kita ing wanci menika. Sumangga kita sami jumeneng, kita ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi ngrepakaken kidung pamuji saking KPJ 222 padha setunggal lan kalih. Kenging kangge ngurmati rawuh.
Pangibadah menika kawiwitan kanthi keyakinan bilih pitulungan kita pinangkanipun saking Gusti Allah ingkang resnani menungso. Sang Kristus ingkang sampun kaweca mulyakaken jagat ingkang sampun jember dening dosa dipun rengkuh malih dhateng kasucening Allah lan pangosing Sang Roh Suci nenggalaken sedaya titah. Sih rahmat saking Allah Rama tentrem rahayunipun Gusti Yesus Kristus ing patunggalanipun Roh Suci wontena ing para sedherek sedaya. Sambuan katuran lenggah. Para sederek kinasih, dinten menika kita sami ngengeti baptisanipun Gusti Yesus minangka patoking pracaya kita. Gusti Yesus ingkang kabaptis dening Yohanes Pembaptis estu nyamistani gesang kita. Ing panjenenganipun Roh Allah makarya lan nyagetaken kita makarya condong kalian karsanipun Allah. Minangka mitranipun kita sami kaberek tumut nyipta sesarengan panjenenganipun. Mugi-mugi kita sami nglampahi gesang kanthi mboten nyupekaken sedaya perkawis menika. Sumangga kita ngrepakaken KBJ 212 padha setunggalan kalih. Sederek, sumangga kita ngakenin dosa ing salebetipun pandonga. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti,
Gesang kawula keprabahan dening sawernipun piyawon ing kiwa tengen kawula. Nadyan kawula sami sampun ngrasakaken dening roh paduka, kawula taksih asring kepencut dhateng piyawon. Satemah kawula sami boten saged ngraosaken sih nugrahan paduka. Duh Gusti, mugi paduka melasi kawula sami. Kawula sami ngaken ngetut mburi paduka. Kawula kabaptis nanging asring baptisan kala wau, namung mandeg dados lambang kajasmanen ingkang kawula agung-agungaken. Nanging boten mrebawani punapa-punapa dhateng tetembungan menapa dene pakaryan padintenan kawula. Duh Gusti, mugi paduka melasi kawula sami. Kawula sami ngliwakaken roh paduka ing dedalem wonten ing gesang kawula. Pamblithukipun piyawon langkung kathah kawula pireng lan turuti. Duh Gusti, muga paduka melasi kawula sami. Kawula tumindak kados dene tiyang ingkang boten tepang paduka. Tandang tanduk kawula tebih saking penopo ingkang dadosaken renaning kalih paduka. Sabdo Tuhan kraos angel kawula caaken ing gesang padintenan. Duh Gusti, mugi paduka melasi kawula sami. Wonten ing Sang Kristus panebusing dosa, kawula ngakeni dosa. Amin. Pasamuan sumangga kita ngrapakaken kapit siji sekawan dosa songo, podo ingkang sepisan. Aturan jumeneng. Awit kita sampun ngakeni dosa, sumangga kita tampi pawartos sing seramet lumantar kitab Yesaya sekawan dosa sekawan ayat 3-5. Surak-surak oh he langit, awit Pangeran Yehowah wus tumandang. Sumyak-sumyak oh he telenging bumi, podo gambiro kalawan surak-surak he gunung-gunung, he alas dalasan sake wit-witane kang ono ing kono. Sebab Sang Yehowah wus nebus Yakub, sarto panjenengane wus ngetingalake kamulyane ing bab Israel. Mekaten sih rahmatipun Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti. Utusan paduka
sahabat lega maneh. Pasamuan kagonipun Gusti ingkang kinasih, sumangga sarengan kita ndedonga nyuwun pitulunganipun Roh Suci kangge peladosan pangandikanipun Gusti. Allah Sang Rama pinujiya asma paduka langgeng selami-laminipun. Kalo ngaturaken gunging panuwun awit pangreksa pangrimat paduka dumateng kawula sedaya sacara kajasmanen lan karahayat karohanen ing pangibadah enjang menika mirungganipun paduka ngrimat karohanen kawula lumantar nyawisaken sabda pangandika paduka. Duh Gusti Roh Suci kersa mitulungi kawula awit tanpa pitulungan Roh Suci kawula mboten saged tumindak menapa-menapa. Kawula mboten mangertos menapa sakyektosipun ingkang dados karsa paduka. Lan sumangga paduka agem kawula minangka sarana wonten ing asta paduka. Gusti paringono pangandikan dumateng kawula sami. Pandonga menika kalunjukaken wonten ing asma Gusti kawula Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula ingkang sejati. Amin. Pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kinasih, waosan kitab suci ing pangibadah enjang menika kacetos saking Markus tunggal ayat 1 dumugi 11. Markus tunggal ayat 1 dumugi 11. Kaya mengkono anggone Nabi Yohanan Pembaptis rawuh ing ora-ora samun lan nguwuh-wuh. Padha meratobato lan padha kabaptiso. Temah Gusti Allah bakal ngapura dosamu. Wong-wong saka ing wewengkon Yudea lan kabeh kang manggon ing kutha Yerusalem padha mrono sarta padha dibaptisi kalawan ngakoni saking dosane ana ing bengawan Yarden. Nabi Yohanan ngagem jubah wulu unta lan paningset walulang. Dene kang kadahar walang karo madu alas yaiku kang kawartakake mengkene sakwise aku bakal rawuh kang panguwase ngluwi aku mbok tumungkul ngunculi taline sepatune wae aku ora pantes aku mbaptis kowe nganggo banyu nanging panjenengane bakal mbaptis kowe kalawan Roh Suci. Nalika semono Gusti Yesus rawuh saka ing kutha Nasaret ing tanah Galilea lan banjur dibaptis dening Nabi Yohanan ana ing bengawan Yarden. Bareng panjenengane mentas saka ing banyu, banjur mirsa langit piyak sarta roh apindo manuk doro tumedak ing panjenengane. Nuli ana swara saka ing swarga kang kaprungu mengkene. Sira iku putra kang sun tresnani, kang dadi keparenging penggalih ingsun. Mekaten waosan Injil Yesus Kristus, ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Allah. Saha kanthi setya tuhu nindakaken. Haleluya. Pasamuan kagunganipun Gusti ing pangibadah minggu enjang menika kita sarengan sami ngraos-ngraosaken bab baptis mirungganipun baptis ingkang dipun tindakaken dening Yohanan dumateng Gusti Yesus
Kristus. Baptis menika piyambak janipun wonten mawarni-warni. Ingkang sepisan menika ingkang kanwastanan baptis proselit. Baptis proselit menika ndadekaken tiyang ingkang boten kalebet tiyang Yahudi saksampunipun dipun baptis lajeng saged dipun anggep dados tiyang Yahudi. Menika naminipun baptis proselit. Ingkang angka kalih baptis ingkang dipun tindakaken dening Yohanan. Wonten mriki dipun ngendikaaken bilih baptis ingkang dipun tindakaken Yohanan menika baptis bab pangaken dosa lan pamratobat. Ning baptis ingkang dipun tindakaken dening Yohanan menika mboten saged dipun uwalaken kalian pribadinipun Yesus Kristus. Awit baptis ingkang dipun lagdosi dening Yohanan menika minangka cecawis kangge rawuhipun Gusti. Yohanan mawartosaken pamratobat. Ning ingkang paring kuwaos, paring pangapunten menika Yesus Kristus. Yohanan ngendikaken bilih piyambakipun menika namung baptis ngangge toya. Lan ngendikaken bilih ingkang badhe rawuh inggih menika Yesus Kristus menika ingkang saged baptis kanthi Roh Suci. Menapa tegesipun sedaya menika? Lan kados pundi gandeng cenengipun kalian baptis ingkang sak menika dipun lampahi dening tiang-tiang Kristen. Saderengipun kita ngrembak menika, kita badhe mangertosi langkung lebet. Kenging menapa Gusti Yesus nyuwun dipun baptis? Baptis ingkang dipun tindakaken dening Yohanan menika lak baptis pengaken dosa lan pamratobat. Mestinipun Gusti Yesus mboten nggadahi kewajiban lan mboten wonten satunggaling perintah supados Gusti Yesus dipun baptis. Ning menika awit kerentekipun Gusti Yesus piyambak. Pramila nalika Gusti Yesus rawuh lan nyuwun dipun baptis, Yohanan menika janipun nggih ewet. Yohanan menika gumun. Nggih. Saderengipun kita mlampah langkung lebet, perlu kula terangaken rumiyin bilih nami Yohanan menika janipun malah nyelaki nami Ibraninipun Yohanan. Yohanan kalian Yohanes menika sami. Lajeng wonten malih ingkang nyebat Yahya. Dados nalika duk semanten jaman rumiyin menika kawontenanipun benten kalian sak menika. Pramila wonten ingkang taken dumateng kula, Pak, menawi tiyang menika naminipun Joko. Wonten Australia nggih dipun undang Joko. Wonten Arab nggih dipun undang Joko. Wonten Indonesia nggih Joko. Ning kenging napa kok nami saged benten-benten? Nali jaman sak menika nggih mekaten, jaman rumiyin mboten mekaten. Pramila kita ugi kedah migunakaken tradisi ingkang kelampan duk dalika jaman semanten. Wangsul malih Yohanan. Yohanan rumaos mboten pantes baptis Gusti Yesus. Ngelersaken tali tumrahipun trompahipun kemawon menika rumaos mboten patut. Kita saged mangertos awit Yohanan mangertos saestu sinten menika Yesus.
Yesus menika mboten namung nabi. Yesus menika Sang Sabda. Ning mangsul malih kenging menapa Gusti Yesus nyuwun dipun baptis? Kula nate matur saking mimbar nalika salah satunggaling artis mlebet suku tertentu. Ing suku menika menawi sak dipun anggap dados menapa nggih saged manunggal menyatu menika migunakaken simbol-simbol ingkang dipun agem dening suku menika. Umpaminipun lajeng migunakaken ulos utawi selendang. Menika mangke saged dipun tampi minangka bagian saking suku menika. Menawi namung ulos, namung selendang kula kinten menika mboten perkawis ingkang awrat. Lajeng wonten malih artis rumiyin ingkang mlebet sak tunggaling suku menika supados dipun tampi minangka peranganing suku menika mboten namung ngangge ulos, ning menawi basa jawinipun menika nginang tawi ganten ngangge susur. Menika mboten gampil nek kangge tiyang sak menika. Ning menawi mboten mekaten mboten manunggal kalian kelompok menika. Lajeng artis menika kala wau senajan kanthi minggrang-minggring kepeksa nggih nginang, nggih ganten. Wah, janipun mboten napa nggih? Mboten kolu. Ning kanthi mekaten menika dados nunggil. Gusti Yesus dados menungso, ngraosaken senasib dados menungso. Pramila Gusti Yesus nyuwun dipun baptis, senajan Gusti Yesus mboten wajib dipun baptis. Nunggil kalian tiang-tiang ingkang dosa, senajan Gusti Yesus menika mboten dosa. Gusti Yesus Sang Sabda menika kanthi andap asor, mestinipun kita sedaya nggih nulat kados pundi Yesus Kristus Sang Sabda ingkang nitahaken samukawis menika lajeng purun nampi baptisipun Yohanan minangka baptis pengaken dosa lan pamratobat. Ning kangge Gusti Yesus menika awit Gusti Yesus ngraosaken senasib kalian menungso. Lan mangkinipun kita nggih mangertos Gusti Yesus ugi nggadahi krentek nampi paukuman ingkang mestinipun dipun tampi dening menungso. Dados baptis ingkang dipun lampahi Gusti Yesus menika minangka wiwitan Gusti Yesus ngetingalaken pakaryanipun Gusti Yesus ingkang senasib kados dene menungso sanesipun ngantos mangke puncakipun nalika Gusti Yesus sedo sinalik. Pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kinasih, menapa tegesipun sakramen baptis menika? Sakramen baptis menika mboten namung pratandha kosong utawi lambang, nggih. Mboten namung pratandha kosong. Sakramen menika dipunwastani meterai. Ngesahaken sejatosipun menawi tiyang menika dipun baptis ingkang boten ketingal Gusti menika sampun makarya ngresiki dosanipun menungso. Lajeng supados menungso menika sangsaya gamblang, sangsaya cetha, perkawis ingkang boten ketingal menika dipun ketingalaken lumantar paraga nggih menika sakramen baptis.
Ning sejatosipun saestu kelampahan anggenipun Gusti Yesus menika nyucikaken dosa kita sedaya. Dados mboten saged dipun walik nalika toya menika dipun kucuraken lajeng nembe pakaryan kasucian menika nembe melampah mboten mekaten. Dados sakramen menika nedahaken bilih sejatosipun wonten perkawis ingkang mboten ketingal. Kenging menapa kok kedah wonten sakramen baptis? Supados kita menika saged mangertos langkung cetha. Lajeng wonten peragaan. Terus wonten sakramen baptis, wonten sakramen bujono. Nggih. Nalika kita sakramen bujono menika estu Gusti Yesus menika sampun ngedalaken rahipun estu. Badanipun menika dipun risak. Roti kalian anggur menika supados kita langkung mangertos semanten ugi bab sakramen baptis. Nahi mekaten sakramen baptis menika mboten perkawis ingkang sembarangan. Awit nalika yokanan kemawon martosaken bab pengaken dosa lan pamratubat. Mestinipun tiyang ingkang dipun baptis menika tansah ngemut, tansah inget. Bilih tiyang ingkang dipun baptis menika dipun tunggilaken kalian Yesus Kristus piyambak. Dados nunggil kalian sang padang, sang terang. Mestinipun gesangipun menika gesang enggal. Menika menawi kita pancen ngajeni, ngurmati sengkeran suci ingkang kasebat baptis. Dados tiyang ingkang gesangipun menika mboten wanuh dumateng Gusti, janjanipun tiyang menika nglecehaken sakramen lumantar tumindakipun. Menehaken kathah tiyang-tiyang pitados ingkang lumantar tumindakipun menika nyawiyah dumateng sakramen menika. Sumangga saksampunipun kita mangertos kita hayati, kita raos-raosaken mirungganipun nalika wonten sakramen baptis, kita kemutan bilih kita rumiyin nalika dipun baptis menika tegesipun Gusti sampun nyucikaken gesang kita. Pramila kita kasebat putran-putranipun Gusti. Pasamuan kagunipun Gusti ingkang kinasih. Naik Gusti kemawon ngantos semanten sampun paring tulodo anggenipun andhap asor. Sumangga kita para putra-putranipun Gusti sampun ngrumaosi langkung pinter, langkung kajen keringan, langkung sadayanipun kita kedah tetep andhap asor kados dene Yokanan, injih kados dene Gusti Yesus Kristus. Tegesipun kita nampi baptis menika ugi sedia nampi tanggel jawab. Nawi Gusti Yesus kemawon ingkang suci mandraguna purun nampi paukuman. Mestinipun kita ngucap syukur kanthi wanuh, kanthi taat. Kanthi mekaten menika wujuding kita menika ngetut wingking nderek Gusti. Tiyang Kristen menika tegesipun pendherekipun Kristus. Pramila kados dene Kristus menika mboten pados pangwaos, tiyang Kristen ing alam donya menika injih mboten ambisi dumateng kekuasaan. Kados dene Gusti Yesus Kristus menika nggadahi greget pengorbanan. Tiyang Kristen menika injih nggadahi krentek lan greget ngorbanaken kepentingan-kepentingan murih menika kasainanipun tiyang kathah.
Sumangga kita hayati perkawis menika wonten ing gesang kita piyambak-piyambak. Gusti berkahi kita. Amin. Sumangga kita mlebet ing wekdal ning sawetawis. Cekap. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, kawula aturi sami jumeneng. Sumangga kanthi jumeneng, kita sami mratelakaken syahadat kalih welas kanthi ngucapaken sesarengan pengaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra undang-anting Gusti kawula. Ingkang kabobotaken dening Roh Suci, miyos saking perawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi seda, lajeng kasareaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang ditenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah, lajeng sumengko dateng ing swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin, inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangampuning dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan kaaturan lenggah. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita suan marek malih wonten kersanipun Gusti ing pandonga syukur lan sapaat. Gusti Allah Rama kasuwargan kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang ageng awit pepanggihan kalian paduka ing salebeting pangibadah menika lan paduka kepareng paring sabda pangandika paduka. Sak menika duh Gusti kepareng kawula munjukaken sapaat kawula ingkang sepisan tumrap sedherek kawula ingkang ngalami karinggian badan. Kados dene Ibu Samijan, Bapak lan Ibu Kirin, Bapak lan Ibu Andrea Sukenowati, Bapak Sutiono, Ibu Kosran, Bapak Yesu Ratno, Bapak Dwi Martanto, Bapak lan Ibu Sunarno, Ibu Mulyono, Ibu Jati Agus, Bapak Johan Suprianto, Bapak Kosananto Agung, Bapak Sarim, Bapak Lasono, Ibu Rasid, Bapak lan Ibu Hartawan, soho sederek kawula sanesipun ingkang dereng saged kawula sepataken setunggal lan setunggalipun. Kawula pasrahaken sederek kawula menika wonten ing asta paduka duh Gusti wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus pakaryan paduka tumanduk. Duh Gusti kawula nggih masrahaken saben brayat keluarga ing pasaman wonten mriki ingkang ngadepi sawrining tantangan perkawis kabetahan lan sak piturutipun. Kalau pasrahkan wontening arso paduka, awit paduka menika minangka Allah ingkang rawuh wontening gesanging brayat, ingkang badhe paring margi pangluaran lan nyekapi menapa ing dados kabetan kawula. Semanten iki kalau masrahkan anak-anak kawula ing pergumulan gesang, ing bab kapitadosanipun, ing pasinaunipun, ing panyambut damelipun, ing seserawunganipun, ing jejodhoanipun, injih paduka berkahi, paduka tambahi kawicaksanan. Duh Gusti, kalau masrahaken pasamuan kagungan paduka GKJ Sampangan Kradenan menika duh Gusti, supados warganing pasamuan tetep guyub rukun, senajan wonten mawarni-warni perkawis sageta karampungaken kanthi sae, senajan wonten pemanggih ingkang benten, injih sageta tetep guyut rukun. Kalau masrahaken pradataning pasamuan, kalau masrahaken komisi-komisi, panitia-panitia, tenaga gereja lan sedaya ingkang leladi wonten ing pasamuan wonten ing mriki.
paduka nyekapi menapa ing dados kapetaning pasamuan kangge nindakaken kegiatan-kegiatan gerejawi. Semanten ugi kalau ndongaaken lembaga-lembaga Kristen kados dene sekolah-sekolah, griya-griya sakit, panti asuhan, panti wreda, panti karya lan sak piturutipun. Paduka ingkang nyekapi kabetanipun, paduka ingkang paring margi pangluaran tumrap perkawis ingkang nembe dipun adepi. Paduka berkahi kegiatan-kegiatan klasis sinode lan sak piturutipun. Duh Gusti, kalau masrahaken bangsa negari kawula, kalau ngaturaken panuwun awit tasih wonten pemimpin-pemimpin ingkang saged mimpin bangsa menika kanthi kawicaksanan. Aning kawula tetep adreng nuwun wonten ngarsa paduka supados sedaya pemimpin-pemimpin kawula menika injih pemimpin ingkang gadhah integritas, ingkang wicaksana, lembah manah lan gadhah pangabekten ingkang sejati tumrap bangsa lan negari menika. Ing sak ngandhapipun kepemimpinan Presiden Joko Widodo, sageta kawula injih sesarengan bangun bangsa menika senajan benten agami, suku, kelompok lan sak piturutipun. Paduka tebihaken bangsa kawula saking sawrining panggoda bilahi, kelompok-kelompok ingkang kepingin gantos ideologi negari, kelompok-kelompok ingkang bujeng kepentingan-kepentingan kelompokipun piyambak. Ananging sageta kawula saiyet ngrampungaken perkawis-perkawis ingkang dipun adepi menika. Salah satunggalipun ngadepi perkawis pandemi COVID-19 menika. Kawula ngaturaken panuwun awit wonten kemajengan sampun wonten vaksin ingkang inggih saged dipun tampi. Kawula pasrahaken wonten ngarsa paduka Duh Gusti supados samudayanipun mampah kanthi sae kanthi mekaten wonten titi wancinipun samudayanipun langkung sawe malih. Kawula saged tindakaken pakaryan inggih langkung saya malih awit perkawis-perkawis ingkang dadosaken winates menika sampun sangsaya kirang. Kathah ingkang sangsaya sehat lan babakan ekonomi, pendidikan, kebudayaan sanesipun ugi lumampah kanthi sae. Matur nuwun Duh Gusti, pandonga menika kalunjukaken wonten ing asma Gusti kawula, Gusti Yesus Kristus, juru wilujeng kawula ingkang sejati. Amin. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, wonten ing pangibadah enjang menika, kita keaturan wekdal caos pisungsung. Pangatak saking Rom 12 ayat 1. Kang iku para sedulur, marga saka sih kamirahane Gusti Allah, aku pitutur marang kowe. Padha nyaosna badanmu minangka korban kang urip lan suci sarta kang dadi keparenge Gusti Allah yaiku pangibadahmu kang sejati. Sumangga kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 1:50 padha 1.
kemampuan keaturan jumeneng. Allah Rama ingkang wonten ing swarga, keparenga kula sowan matur puji lan panuwun, awit paduka tansah maringi rejeki ing gesang kawula sami. Ing wekdal menika kawula sami paduka tuntun, paduka berkati anggen kawula ngaturaken pisungsung. Pisungsung ingkang kawula caosaken ing wekdal menika mboten jumbuh kalian paring paduka. Langkung-langkung katandhingaken kalian katresnan lan sih rahmat paduka. Gusti, pisungsung menika paduka suciaken supados pinanggih leres wonten ing ngarsa paduka. Kawula inggih nyuwun mugi majelis dalah sak sinteno ingkang nyimpen sarta ginakaken nggadahi raos ajrih lan asrih sehingga pisungsung menika migunani kangge kaluhuran asma paduka. Matur nuwun Gusti, wonten ing asmanipun Gusti Yesus ingkang sampun paring tulodo donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucèaken, kraton paduka mugi rawuh, karso paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Pasamuan keaturan lenggah. Pamujen pangutus kita pujiaken saking KPJ sekawan atus tiga dosa songo ing jagat kang peteng krono dosa. Para sederek, lampah ana gesang kanthi maknani baptisan panjenengan. Mugi Gusti mitulungi kawula. Sageta sami dados pribadi ingkang tansah mirengaken sabdanipun rawing Gusti. Ing salebeting kamirahan paduka, kawula nyenyuwun. Mugi-mugi kanthi mekaten gesang kawula sedaya sangsaya ndarbeni makna kagem kamulyan paduka. Puji syukur konjuk ing Allah. Semoga panjenengan tampeni berkah. Pangeran Jawa maringi berkah dateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Jawa nyunaraken cahyaning wedananipun dateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Jawa nungkulaken wedananipun dateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin.